Wus ndungkap wahyaning mangsa kala. Dumawahing kodrat kang wis dadi pepestaning jagat, kodrating Gusti kang wis keparang pinesti. Siji tumekaning pati, loro tumekaning jodho, nganci angka 3 tumekaning mulya. Pratitik ana titang dewa ingkang asipat jalu tanapi, wanodya kang hayu sulistya ing warna. Lah punika ta kusumaning ayu Triwidyaning rum ingkang sedya sampun hang lampahi sambat sinaning akrami dening pun Bagus Andri Pratama ingkang sampun kamini suda kanthi anut satataning adat Widiwidana ingkang sampun sinengker lumampah ing kademangan ngunut parang Magetan. Pariti ingkang putra pinanganten sarimbit rinumpaka dening Risang Pujangga Agung dening kulan dening Sekar Adi Mancawarni Kalpataru Dewa Ndaru Yajana Ndaru kang sinebat kembar mayang. Kembar kang wus ngarani padha mayang iku Sekar ing pangajap mugri sangat maja pinanganten sarimbit tansah tinungkulan den payungana. Ing ngarsanipun Gusti ingkang merubing dumadi sembada ingkang sinedya rahayu ingkang tinemu dadi ingkang kang esti keparing Gusti ingkang den saged pun seranani. Rawat-rawat rinumpaka sangat maja pinanganten tinang kaping ponang asta katempuhaken mring sawiji dening Risang Pujangga Agung sinarenging pinateking Aji Jaya Kawijan ingkang sinebat Aji Pangasian muging pangajap ingkang putra temanten sanimbit tansah sih kinasihana nggih gebyur ing madyaning bebrayan agung nulya kinunjukan mring tirta tawaya tirta setaya tirta panenggaing rasa wujuding tirta bening mugi sedaya ngayun ingkang putra temanten sarimbit nggenipun gebyur ing bebrayan agung tansah mangyana wonten ing cipta wonten ing kalbu jumbuh kekudanganipun ingkang Rama sarta ingkang Ibu. Paripurna rinumpaka dening Risang Pujangga Agung Risangat Maja pinanganten sarimbit ginendong binayong mring Kang Rama saha ingkang Ibu mawi sirendur ingkang arupi sita mewah rata. Daya-daya ingkang putra pinanganten Narsaka pinarang lenggah wonten ing madyaning sasana palengyanira. Ya sasana rinengga, ya sasana kursi dampar kancana. Kanthi kapinarang lenggahipun ingkang putra temanten sarimbit. Bapak sampun kahapit dening ingkang Rama saha ingkang Ibu agawe suka bingahipun Risangat Maja pinanganten sarimbit. Punapa dene para kadang warga ingkang sedya nderek hanyakseni lumadinipun adicara sami hangraosaken raos bingah sami asung donga pangalembana tumanduk mring kang kamili suda mugi Risangat Maja pinanganten sarimbit satemah bagya mulya wit wekasanipun hingga benjang ngantos ing pungkasanipun.